Winursa anyurasaken kawontenan kayangan Jonggring Saloka. Nggih kayangan Suralaya, gilising cita cepete wong akondha kawontenaning Rejuna ingkang silih warnanipun kawenterpati Basu karo Kancik won kayangan Suralaya biru. Wonten madyaning kayangan Jonggring Saloka nggih kayangan Salendra Bawana. Panjenengan Pandhawa sang pingsang Dananjaya nggih Arya Janaka. Ingkang sampun mangani dhumateng Ratu Ningratya sekawir Sanjang Pratingkah nggih Sanjang Catur Buja. Nggih Sanjang Nilakanta nggih Sanjang Bathara Guru. Ingkang Sanjata Kadewan derek ampir Sanjata Kadewan kangge nugra pusring ditawi pusring korang jabang bayi wonten negari Ngamarta leresipun wong kajeksan lumajang tengah ing kesatuan Tunggul Lamongan.
Kakang Narada wonten titah Mayu Mercapada menawi boten sisip menika panengahing Pandhawa Kakang. Bobrok bergenjong wak pong waru doyong di tegar uwang. Kenyepre wong labang Adi Guru boten sisip wigatos menapa Rajuna minggah dhateng Kayangan Suralaya. Inggih ning ngaten kula dangune Kakang Narada sumangga Yai. Anak ulun Pitanayu Mercapada. Arjuna Taranggana duweni gayuhan apa kita ulun manjing ana bale mercu Kundamanit. Mangain kelawan dewane tita ulun yugane kita. Inggih kasigan kulun. Enggang titah kautus kelawan Kakang Nalendra Diwarawati saperlu minggah dhateng Cungkring Saloka di Kayangan Suralaya. Saperlu nderek ngampil sanjata kadewan awit wonten negari Ngamarta leresipun wonten kajeksan Lumajang Tengah. Konang Jabang Bayi ingkang lair patanipun Kakang Bratasena Sumawana Mbak Ayu Rimbi menika nglahiraken ponang Jabang Bayi kakung nanging ngantos semanten boten saged kaum tali pusar menika boten saged putus. Sanjata Ngamarta napa kemawon dipun tamakaken boten saged putus, boten saged pedhot kaum tali pusar ing ponang Jabang Bayi kala wau. Mila abdi kautus minggah dhateng Kayangan Suralaya nderek ngampil sanjata kadewan kangge mutus tali pusar kaum ponang Jabang Bayi menika kula Yai Guru inggih kakang kados pundi. Umpama kanane menika boten dipun ampini kelawan dewa kados pundi. Kakang Narada monggo tilik malih sepinten labuh-labuting Rejuna kelawan Dewa Suralaya. Nalika wonten kandha lakon negari kawonten Kayangan Suralaya den debat lawan Raja Ima Imantaka Sang Prabu Niwata kawaca sinten kakang sing paring pitulungan. Nggih boten sanes nggih Rejuna kula saking menika. Gedhe labu-labuting Rejuna kelawan dewane Suralaya mila bakal kula ampuni sanjata kadewan kangge nugel tali pusring konang Jabang Bayi kula. Nggih pun rekan bara kersa Yai Guru Rejuna maju ana titah yoganing kita sanjata kadewan iki gawanen banjur kanggo pedhot tali pusring konang Jabang Bayi. Inggih pangestaken dawuh ning ngarep kumpul sak bangsul ingkang kita mandhap dhateng Ayu Mercapada.
Pandhita Rejuna kok banjur sirang bali. Apa ana sing keri kananing gegayuhmu apa dening Wadyabala sing kok kari ana dongeng sloka. Inggih kasihan Bukulun ingkang titah nembe kancik wonten Selemet Tangkep punika. Kok lajeng kok Bukulun dawuh mbok bilih kang titah damsul. Kula pun nembe kancik wonten Selemet Tangkep wonten Kahyangan Suralaya nggih guru menika kancik wonten Jonggring Jaloka. Babrang kali dok awis. Anak damsul nguripe banyu. Dadi kanggo Subanoyong ana sida gore kencan balung. Tidal Rejuna kang sik buru mudhun Jawa Kahyangan Suralaya. Tidal Rejuna kang derek ngampil kahananing sanjata kanggo medhot tali pusring ponang jabang bayi. Lamun Tidal Rejuna mboten ora rumangsa jajal bujun iladiala durat roko tak bujun lakon dinamun sopo nanggung lagu. Sampun katamaken ponang jabang bayi. Ponang jabang bayi bakal kula pundhut kula angsoaken dhateng Kahyangan Suralaya. Kemangsan lan Sang Prabu Kono Arjuna. Kyai Bareng Resa kang raja lengan. kawujudanku boyong kare Sanjata Kunto Baswara peparing Dewa Suralaya nyata siramu kananing
Satya kang murang tata. Satya kang murang tata. Ya siramu sing maneh ngaku-ngaku Rejuna. Kena siramu jajal, lamun to siramu Rejuna ngamarta bojomen playuku iso nyekel ragaku kelakon tak werena Kunta Baswara ya Kunta Wijaya. Oh tak bojo temenan siramu. Nyatane Sanjata paring pagadewan Kunta Wijaya Danu ya Kunta Baswara bareng tak royok saka raga-ragane Rejuna ingkang Membawarna aku kok ya oleh rangkane curigane digawa Rejuna iku mang ya wis najan kaya kadewan Sanjata kadewan tak gawa kundur menyang Ngamarta. Duh Koko Prabu kabar ketiwasan anamung kang kaya angsal Rangka Sang Dewa Suralaya Koko Prabu.
negari Ngamarta nggih boten kawalesa sagung para kadang Pandhawa ingkang kepok wonten pendhapa negari Ngamarta ugi wonten kawontenane Sri Nalendra Bathara Kresna. Lah dene kangge glising carita Arjuna sampun manggih wonten negari Ngamarta. Kajandra kadene membata kraton negari Ngamarta. Iya.